spotnya jan dawa banget. Memang nek dawa ki ya mundak penak, mundak seneng. Wong sing ngrungokne nek dawa-dawa ngono ya marem. Mbak Depi, niki saking pundi Mbak Depi? Saking tlatah Ngantru. Ngantru ingkang pundi? Ngantru niku Koramil menika ngilen, lajeng ngaler, terus ngilen malih. Pinggir kali. Nggih leres. Mbok menawi benjing wonten enten sing ngersakaken badhe ngejob, mbok bilih asmane lan alamate genah ngoten nggih. Oh nggih, leres Bapak. Saumpami lelagon dangdut nggih saged nggih. Oh saged, menapa mawon. Dangdut, pop, keroncong, campur sari. Napa campur sari? Malah juos. Nggih, leres. Monggo niki wonten pamundutan Gubuk Asmara. Nggih. Kurang sering Mas aku iki. Kurang sering Mas iki. Rada cering ngono gen rada regeng wonge wis mumpung wis nglumpuk kabeh iki. Pripun Bun? Oh. Repekane lali lewe diwo. Lali. Oh, ten napa-napa. Sing penting kanca-kanca. Sing penting noleh ning mburi sing mburi siap. Oke. Jadatan sakjroning ati tansah tutur karya merati aku kowe dadi garwa mereka leren ning
jagat rina jadatan sakjroning ati datan luntur kaya merati aku gawe dadi garwa mereka leren ning gubuk asmara biyen tak geleren ning jaga kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen ate tak go atom tresno tanpa bantal tak pokloso bot abote ke taman asmara gubuk gawe nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk gawe ngebak cerita wow ya wangi nganti jagat rina jadatan sakjroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mereka leren ning gubuk asmara matur suwun Monggo, monggo.